Latihan gue apa ngomong latihan terus atau dipentaske? Ya itu kan buat diri gue sendiri aja. Sok cantik, ayo dijajal untuk bentuk sing bener. Tapi mau biar ngene wae. Ya cepet. Kayak kowe wae. Ya ndang, kargoy. Waduh, gak podo wae. Waduh. Oh ya ular keket enak eling samelan. Ayo. Aja sing melibatkan dada dong. Lah iki kan kabeh dada arep dada apa punggung? Nek punggung ki ngene-ngene. Nek Terus? dada ngene-ngene ki mau milih. Nek sirah wae, sirah. Ya ora ono kurang keras. Ya kan sirah iki keras. As, Kepalamu keras. cepet jajal nek ngene mau ngene apa ngene. Milih cepet. Iki sila antek jane. Ayam mbah momen kudu ndelok Mbak Tati no. Tok gentuk ngono ndang. Ayo coba sing kerasin. Sing keras, sing total. Ada Brono wae. Dewe. Agak ada dhewe. Dewe kah? Yo, monggo Mas. Aku diwarai kowe. Ya aku Mbak Rais kok ngono. Ya, yang apa coba? Mengko ndak diprotes karo para penonton kalu. Tak tutupi ya. Ya, yuk. Nah, aku malu. Ayo kayane. Sebul yo duwe isin kok.